Maning badanan maning badanan maning. Yuk pada mudik mengkebumen Bali maning. Badanan maning badanan maning badanan maning. Yuk pada Bali mengkebumen mudik ya maning. Badanan maning mudik ya maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Senang banget ye anak kancane Ratih Wardani. Iya. Aku tek undang Mbak. Karo aku kancane Mas Feby Arika. Wah. Ketemu maring nang badanan maning pokoknya. Iya. 1 jam, sejam ki. Sejam. Sejam wis marem apa mening ki dhewek lagi nang ndi? Objek wisata wahana baru. Wahana baru nang Kebumen. Kabupaten ki letaknya nang Kota Kebumen. Apa ki? 3D Studio Kebumen. Maksudnya apa sih? Ora Maksudnya ngerti. maksudnya apa ki 3D? 3D ki ngertine ya tiga dimensi. Tiga dimensi. Tapi jerone apa? Mengko pisan karo mlaku-mlaku. Sing jelas, mengko ki kurang lebih dhewek bisa kayak merasa jalan-jalan meng luar negeri, wah, meng tempat-tempat sing kayaknya mung biyen-biyen mung ngimpi, moga aja lewat ngimpi jadi kenyataan. Iya, jangan ngimpi. Ngimpi di sini. Soalnya nang kono ana sing medeni juga. Jadi Mimpi buru-buru buruk, apa? Iya. Mimpi buruk. Ya wis, pokoknya main banget sing biasanya anane nang kota-kota gede, dadakan nang kota gede, siki nang Kebumen anak ora sak adoh-adoh. Ora usah adoh-adoh. Ngomong tetap bae nang 3D Studio. Hashtagnya mau apa? Magic Art. Hashtagnya Magic Art. Alamatnya nang Jalan Pemuda Jalan Pemuda nomor 87. Ah, 87. Pokoknya Jalan Pemuda nomor 87. Tapi ketemu sing bisik-bisik iki. Ini jenenge Priska. Oh, Priska. Monggo dia juga ngobrol karo Mas Bambang. Oh, itu Bambang Bentolet ya. Bambang siapa ki? Nang biyen kan Bambang Bentolet. Lah sing jenenge Bambang siapa jal? Ya monggo kenalan bae, monggo nang jero bae ya. Nggih, akun kesupen sedulur kabehan sing sek mudik, sek kumpul keluarga, sek mirsani badanan maning. Niki Mbok Kayune Ratih, Mbak Ratih, kalian Mas Dewi juga kan badhe niki napa jenenge bagi-bagi informasi. Oh iya, informasinya apa baik ya? Informasi ini tadi dirahasiakna. Oh rahasia, berarti kok dia berisik kalau dolan Jalan-jalan riyen nggih. Tesi teng badanan maning. Maning-maning. Badanan. Jan, Mbak iki ceritane dhewek lagi upacara. Upacara aku arep kae menaikkan bendera. Pengibaran bendera. Apik banget kan sedulur? Oke, ini jenenge 3D Studio. Nah, 3D Studio kene nang Jalan Pemuda nomor 87 Kebumen. Nomor 87. Ben ngerti sedulur dhewek mengko jalan-jalan kalau awe informasi iki kudu ngerti 3D ki anu apa, studio 3D apa. Ana ndolani film 3D kok. Wah. Wis pun jelasna ya. Iya. 3D kuwi anu film. Iya, ben jelas kayak apa sih 3D Studio Kebumen. Langsung undang Bayu. Dedek bote. Iya, sing bau rekso. Sing bau rekso ini. Anak Mas Bambang. Mas Bambang. Iya, Mas. E A E E A E E A E. Mas Bambang, niki Mas Bambang ya, kula Rati. Kula Febi. Nggih. Kula Bambang, Nggih. ya, Bambang Miko. Nggih, Bambang Miko. Miko. Nggih. Miko, Bambang Miko. Miko. Mas Mas Bambang lilik lilik lah. Mas lah. Lah lilik ke. Mas Jenenge apa ngono ya? kok. Jenenge senapa nih? Ya apa Pak D? Ya wis lik. Iya. Lik Bambang. Iki jane apa sih 3D 3D Studio? Studio apa sih janjane? 3D Studio Heeh. wahana atau spot nggo foto. Nggo foto. Anak apa bae nang kene? Akeh banget anak. Ana pirang spot sih? Anak pirang? Anak swidak. Swidak. Wow. Ya akeh banget. Ki betah ya nang kene sing Jaman cilik sing nek kopine selfie. Foto-foto. Iya. Oke. Berarti nek dawa mengene arep foto-foto kudu paling ora sampe telung roll. Ya, bahasa Cuman biyen. Telung roll. Lah ana swidak paling ora satu spot, kuwi Telung fotone puluh. ping pira le Iya. motret ya gue ya. Jadi ki Wah. betah banget sedulur kabeh sing lagi mudik, bingung milih tempat wisata sing nang endi. Lah ki nang dalam kota ki ana ya. Nang Kebumen di sana biasanya kan nang kota-kota gede sih ki ana nang Kebumen. Pastinya alamatnya mau nang ndi? Nang Jalan Pemuda nomor 87. Jalan Pemuda 87. Kang Tugu Lawet ngidul sekilo ya. Ya ora ngerti lah ya. Ya orang Ngitung ya. Sekilo Ngitung ya. ora tahu. Mbok Ya. Kurang lebih sekilo, engko kiri jalan. Kiri jalan mlebune bayar pira? Iki kan anyar, anyar terus pada takon mlebune bayar pira. Si mambu toko. Bayarnya pira? Bayarnya nggak sing anak-anak, wis sekitar 15. 15 anak-anak. Dewek anak-anak. Terus Sing dewasa 30. Jadi aku mau selawe jeren selawe. Oh, Kowe anu nggo kae ya. Oh, anu Nggo sing kemelas e kowe. Weekday. Oh, Oh, weekday. Ana weekday, ana weekend. Weekend. Oh, sing weekend 30.000. Yang 30, kan 40. Oke, jadi regane beda-beda. Terus jarene spesial rega sing bocah sekolah, pelajar karo disabilitas. Iya. Anak. Anak. Pira bedane? Bedane ya sekitar 10.000-an. Wah, lumayan ya. Ya akeh ya. Oke, ki maune ki konsepnya anu ben apa sih tujuannya ana wahana kayak ki 3D ki nang hubungan? Ya biar bisa memberikan apa mengurai informasi yang bagus mengambil daripada pada mempunyai kemudian Jogja, Semarang, Surabaya, Jakarta, Bandung, mana ya? Duit. Nah, ini kan anak gitu terus ada tuh. Kayak hasil fotone yakin persis Luar banget biasa. Kayak mau persis dhewe nang jero segara mau ya sing Iya mengko. dari kerang itu anak pokoknya mau Dewek kurung mengana ceritane kan. Jadi ben penasaran. Penasaran ini mengko nang ana ya spot anak. Ya, Ini kan dia namanya upacara. Iya. Upacara kan biasanya harus disiplin ya kan ya. Harus disiplin. Lagi ada berita sing harus disiplin, bawa keamanan juga. Oh iya. Anak lomba pos kamling. Lomba. Tahu lagi pos kamling ora? Enggak. Tahu. Oh tahu. Enggak, sing bener. Tahu lah. Rodane apa? Ya lu kentong. Jangan kenal. Oke, mau banget kan Mas Feby ngarani Lik Bambang kentongan lah panjenengan iya lho. Ya pun, niki enten informasi lomba pos kamling. Tes tentang badan maning, maning badan. Saat petugas ronda melakukan patroli, tiba-tiba terdengar teriakan maling dari salah satu rumah warga. Mendengar teriakan tersebut, salah satu petugas membunyikan kentongan 22, tanda pencurian diikuti masyarakat yang juga membunyikan kentongan di rumahnya masing-masing. Petugas dan masyarakat pun langsung memburu pencuri dan akhirnya tertangkap. Setelah pencuri dilumpuhkan, pencuri diamankan di pos ronda dan dilakukan penggeledahan dan diamankan dari amukan massa. Ketua Pos Kamling langsung melaporkan kejadian pencurian tersebut ke Polsek Karanganyar. Inilah salah satu adegan simulasi lomba Pos Kamling tingkat wilayah hukum Polres Kebumen yang dilakukan petugas Pos Kamling Desa Candi, Kecamatan Karanganyar. Desa Candi menjadi perwakilan Rayon 3 yang mencakup Kecamatan Karanganyar, Adimulyo, Sruweng, dan Karanggayam dalam lomba yang diadakan Satuan Binmas Polres Kebumen. Guna melestarikan budaya sistem keamanan lingkungan Siskamling yang berasaskan budaya kepaguyuban dan gotong royong yang menjiwai masyarakat Indonesia khususnya di wilayah pemukiman dan menumbuh kembangkannya di tengah-tengah masyarakat, Satuan Binmas Polres Kebumen sejak tanggal 25 sampai dengan tanggal 28 April 2017 menggelar lomba Poskamling tingkat wilayah hukum Polres Kebumen. Pada Kamis malam 27 April 2017, tim penilai melakukan penilaian di Desa Candi. Hadir dalam kesempatan ini Wakapolres Kebumen Kompol Umi Mariati SIK, Kasat Binmas Polres Kebumen AKP M Yusuf SH selaku pelaksana kegiatan, serta Muspika Kecamatan Karanganyar. Dalam sambutannya, Wakapolres berharap agar kegiatan ini dapat terus berkelanjutan. Kompol Umi Mariati juga menghimbau kepada masyarakat untuk terus waspada terhadap tindak kejahatan yang akhir-akhir ini sering terjadi. Dalam kesempatan tersebut, selain mengadakan simulasi penangkapan pencurian, juga dilakukan simulasi penanganan kebakaran, laka lantas, dan senam tongkat Polri. Saudara-saudara ya, ternyata dari rekan muda ini yang Dewi nggak berjalan. Oh, iu, lele. Ono lele mlebu mong siput, ke siput. Wow, nang Kebumen ana siput. Iya. Wow. Ki anane mung ana nang 3D Studio. 3D Studio Kebumen. Iya. Hashtagnya ajak lalen Magic Art, hashtag Magic Art ning arep upload. Oh ya sedulur tesi nang badanan maning karo maning badanan. Feby Arika karo Ratih Wardani. Iya, kiye nang spot kedua mau jerene Mas Bambang ana sewidak spot. Mau pertama nang kayak upacara. Siki nang Sheward, nang kene pun spot ki ana telu lho, 1, 2, 3, nang kene warna-warna. Kuwi jenenge apa? Apa sih? Jadi persis banget ngono. Mbok Kayu Ratunya ngono jagong. Persis banget. Mirip. Mirip. Ya. Oke, sedulur sedaya sing apa sing seniki lagi apa nyicip-nyicipi panganan. Heeh, sagone diturai nggo Ratih karo nggo Feby. Nggih, ket dolan nggih purun. Wow, niki dulur, niki tesih teng Badanan tesih nuansa lebaran tentunipun main banget ki spot nang 3D nggo dolan jalan-jalan aman, penuh edukasi ya, aman jelas ora ana asing membahayakan. Edukasinya pengetahuan. Maksudnya kayak oh nang urut tau siwot kan, jadi oh kayak gini. Siwot iki gambaran-gambarane mengke dewek-dewek jalan-jalan mriko. Kata. Lan selain wahana baru teng Siwot niki lan teng 3D Studio niku wonten liputan tentang kayak outbound. Outbound. Ki tempat wisata Kabupaten Kebumen tempat wisata ini luar biasa. Banget. 2 bulan ora cukup. 2 bulan. 2 bulan ora cukup, Bu. Biak-biakan. Tapi duitnya entong. Di pokoknya dolan nang Kebumen. Teng Kebumen tuh lengkap. Main. Main. Iki enten alam outbound ya. Outbound. Nang di Giri Purno Karanganyar. Tesi teng Badanan mani. Mani-mani Badanan. Ya, Pak. Ih, perahu-perahunan melu ya. Kayak gini ya? Ini godengan baik. Kayak nyebrang. Ah, kalian bikin baper. Jangan minggir, gantian. Urung rampung. Gantian. Kandhane disit yen karo ngobrol. Iki lagi apa sih nang kene? Keton kecemplung. Oh iya kecemplung. Aku lagi ngapa sih nang kene? Lagi berdua. Foto-foto. Iya, aku baca mau prewedding. Prewedding. Li kowe mau ngapa? Aja ditarik disit. Mas, ki andane Mas Bambang takon ki mau jeneng sing nggo ngapa anda ki ya? Jeneng ana mas-mas foto nang tangga kayak ki ya. Ya, tangga ki ya. Isine nggo ngambil nggo gambar ben lebih main. Jadi berkang kene hasilnya lebih maksimal. Oh, jadi dadah munggah-munggah. Iya, munggah-munggah. Oh, iya. Ya wis gantian. Kuwi foto dewek. Iya, muka-muka. Ya, kandi, pada kandi. Pagi. Dari rumah. Main nang ngendi? Oh, Nggih, mumpung mlebu Ratih TV ki lagi nang studio 3D juga. Salam-salam ucapna selamat lebaran nggo sapa jal. Nggo kakine ninine biyunge njur ngapura. Gantian sih kes piye. Ya, Likas. Halo, nama saya Inces. Salam-salam buat aku yang di tahun ini, sama buat temen-temen aku ada Fadro, ada Abdul, semuanya. I love you. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Iya. Selamat Hari Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Saya maafkan. Gantian. Sing jelas ngomongnya seru, Jiro lu style di sini. Iya. Halo, saya Siva. Saya mau mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Masa baik. Ya, selamat Idul Fitri bagi yang menjalankan. Iya, bagi yang merayakan. Iya, yang merayakan. Iya, salam buat keluarga. Terus ki wis masa wis kayak kira di foto. Oke, Dung ayu. Ah, semua. Kae mau kamerane Mbak E. Oh, mulai si temen. Niki sedulur sedaya wis tang wahana kepira ki? Galoro. Ki ana informasi mening ki. Apa ke jal informasine? Ja. Stadion 104 wanita di Sucipto kemarin bertahan hidup di air. Wow, kadron. 104 Adi Sucipto, 104 Adi Sucipto lagi latihan. Nang jero banyu dia. Ya kayak dhewe iki mau kecemplung. Ungkan lagi. Ya mau kecemplung. Mungkin nunggang perahu. Ki perahu apa godhong sih? Iki lancipe, iki dadi skill dhewe kayak kiye nang kene. Skill iki ora apa-apa. Ya wis niki antar liputan kuadron 104 sekelatian nggih teng air. Niki tesih teng badan maning badan. Akibat ditembak musuh sebuah pesawat yang mengangkut pasukan TNI AU, Senin siang 18 April 2017 jatuh di perairan pantai selatan Kebumen. Dua anggota TNI diketahui selamat dan bertahan hidup di air. Skuadron 104 Lanut Adi Sucipto Yogyakarta yang mendapat informasi ini langsung melakukan aksi penyelamatan dengan menggunakan helikopter Super Puma. Peristiwa tersebut bukanlah kejadian sebenarnya. Ini hanya merupakan sebuah simulasi dari pasukan TNI AU Skuadron 104 Lanud Adi Sucipto Yogyakarta yang bertahan hidup di air ketika terjadi perang. Adegan simulasi dimulai dengan dua pesawat jenis KT-1 Wongbi terbang rendah diasumsikan sebagai pesawat musuh. Saat pesawat datang, para peserta survival menghilang dengan cara membalik perahu. Kemudian sebuah heli Super Puma melakukan penjemputan. Evakuasi terhadap dua korban pun dilakukan oleh regu penolong menggunakan tali. Simulasi yang kali ini diikuti oleh 19 orang calon penerbang dari Sekolah Penerbang Skuadron Pendidikan Skadik 104 Lanud Adi Sucipto Yogyakarta. Selain melakukan simulasi evakuasi korban, juga melakukan bagaimana strategi menghindari serangan musuh dari udara. Menurut Komandan Skadik 104 Lanud Adi Sucipto Yogyakarta, Letkol Didik Setia selaku Komandan Latihan atau Danlat menjelaskan, latihan survival air ini merupakan latihan dasar bagi para calon penerbang agar dapat bertahan hidup di air. Latihan survival dari Skadik 104 Lanud Adi Sucipto Yogyakarta yang digelar di kawasan Waduk Sempor ini menjadi tontonan langka para pengunjung objek wisata Waduk Sempor. Bahkan secara khusus murid SD belajar di luar kelas untuk menyaksikan pelaksanaan latihan. Ini dewek kudu meng kerajaan Ngembang Selancar. Meng kerajaan Ngembang Selancar. Ya meng ketemu laut. Oh iya. Yang kayak gue lah ceritanya. Meng kayak ya bawah samudra. Iya, aku kepingin melihat mutiaraku di dalam kerang. Biasanya jin kayak kan rumahnya nunggang permadani. Iya. Kita dewek nunggang selancar. Wah, mainnya ya, wah sakti banget ya berarti. Iya. Wah, tadi kita badar maning. Maning badangan. Tesi wonten kula Rati Kardani. Kalih kula Baby Arika. Nggih, tentunipun tesi teng Studio 3D Kebumen. 3D Studio Kebumen. Iya. Jalan Pemuda nomor 87 Kebumen. Okay. Iki spot air pirang-pirang. Kira dewek, foto dewek. Beauty and the Beast. Jenenge sing duwe kene si Feby Arika iki soe klambine biru. Oh iya. Ki kuning ana kuning-kuning sithik ki nang kene. Oh iya gue. Heeh. Rila. Anu Mas Santoso kan sih ngomong kayak gini kan? Lah, ya sih pokoknya menang jeneng dhewe handphone. Oh, ora krungu. Nah, ini kita spot-spot berikutnya karena banget spot wonten swidak spot kayaknya ora muat monggo waktune sejam. Terus niki langsung mawon wonten liputan tentang ternakan lovebird. Lovebird, burung cinta. Lendeleng lovebird. Oh, kayak Beauty and the Beast. Sering. Iya. Ngene. Oke. Ya. Awas tadi kecemplung. Mana? Bermodalkan pengalaman dan kecintaannya dengan burung jenis lovebird, Badrudin, 38 tahun, warga desa Bojongsari, Kecamatan Alian, mulai menekuni usaha sampingan dengan ternak lovebird. Hanya menggunakan kandang berukuran kurang lebih 2 meter ini, Badrudin mampu mengembangbiakan burung peliharaannya ini. Usaha yang baru ditekuninya sekitar 5 bulan yang lalu, namun hasilnya sudah bisa Badrudin rasakan ketika penetasan lovebird ini sudah bisa dijual. Dalam penjualannya pun terbilang mudah karena biasanya para pembeli akan datang langsung ke rumah. Badrudin mengaku tidak begitu rumit untuk beternak lovebird ini. Hanya perlu kesabaran dan ketelatenan dalam merawat burung ini hingga bisa dikembangbiakan. Diawali dari proses bertelur hingga penetasan dan sampai siap jual, biasanya saat usia 3 bulan, burung ini sudah bisa bertelur dan proses penetasan hanya memakan waktu 18 hari dan tinggal menunggu sekitar 2 minggu, maka lovebird ini sudah mulai diminati oleh para pecinta burung. Badrudin menjual satu lovebird ini dengan harga sekitar Rp250.000. Ya romantis banget. Iya, jadi Priska. Lah ngundangin bapak-bapak angin lah. Ora ikhlas banget aku, Mbak. Oke, dhewe numpak selancar tekan Italia. Ke Italia? Ya takon Mas Bambang ke Italia ya? Iya, Italia. Iya, ngene Mas. Ke Italia. Italia iki. Italia gonggoman ngendi? Ya. Italia gonggoman ngendi? Ya gonggoman. Kauman. Kauman ya. Italia gonggong Kauman. Itu Jerman. Ya apa Italia nang ndi? Nang nggon nang Venice. Oh Venice. Oh gembok cinta. Iya, gembok cinta. Di gemboke, di gemboke. Gemboke. Oh. Pasar Reboan. Monggo. Kuwi acara sing liyane. Ratune. Kepen diundang ratune mesti. Ya, ki akeh banget ki Mas Bambang. Ki siapa sih sing menginspirasi ki seluruh dunia anak-anak kene siapa sih? Apa memang sengaja nggo Kebumen apa kepriwe? Ya sengaja nggo masakan Kebumen. Iya. Oke. Ki wingi bukakane kapan? Ini tanggal 15 Juni opening. Ya, wow, moga-moga ki nggo menambah wawasan masyarakat Kebumen khususnya bocah-bocah enom, bocah-bocah pelajar ben ora gumunan ya Mas ya. Jadi karo jalan-jalan, karo plesir ki wis tekan Itali. Ki contohnya misalnya ki Mas Bambang, ki ana pengunjung liwat ngene misalnya mlebu. Lah kan orang ngerti ki ngendi-endi apa ana sing ngetut tour guide iki? Iya, ana. Oh, ana. Oh, ana. Oh. Jangan khawatir lah. Sing kan anyar nang Kebumen. Lah ora ngerti cara motone. Lah andane mau kan apa setiap anda ki ana nang ana spot ana anda. Ana. Oh. Setiap spot ana anda. Jadi sepisan maning sedulur kuwi anda udah pajangan tok tapi ngefoto ya. Ngefoto ben hasilnya maksimal ya. Dan mengko arep didampingi tour guide dadine mau kan raja Mas Febi karo aku bingung ki sing nang endi isa dididokan ya kuwe. Ya wis niki enten informasi meleh. Informasi apa? Pareng nggih bagi-bagi informasi. Iki ana celengan. Celengan udah orang nganggongan. Nganggongan ya? Biasanya tunggu lilin tadi celengane kuwe. Ana celengan kartun karo celengan MotoGP laris manis. Oh, celengan karakter. Wow, sip nggo pas badanan ya. Tes hitam badanan maning badanan. Inilah salah satu tempat usaha di Kebumen yang memproduksi dan menjual celengan. Tepatnya berada di Jalan Raya Soka, Desa Kedawung, Kecamatan Pejagoan, Kebumen. Celengan ini memiliki bentuk yang sangat menarik, seperti bentuk kartun Doraemon dan Hello Kitty yang menjadi kesukaan anak-anak. Dengan celengan bentuk kartun yang banyak digemari anak-anak, diharapkan anak-anak juga dapat belajar untuk menabung sejak dini. Selain memproduksi celengan, di sini juga memproduksi asbak dengan bentuk menyerupai motor GP. Selain dapat difungsikan sebagai asbak, bentuk motor GP ini juga dapat difungsikan sebagai tempat ballpoint. Untuk harganya pun bervariasi mulai dari Rp15.000 sampai dengan Rp20.000. Bahkan untuk produksi celengan dan asbak ini, dalam sebulan bisa mencapai ratusan bahkan ribuan celengan dan asbak. Pemasarannya pun tidak hanya di wilayah Kebumen, bahkan hingga keluar kota Kebumen seperti Semarang dan Bogor. Jini, oh Jini, jin dari Arab Saudi. Iya, kan mentongol ke setia kerang. Iya, dia kerang. Iya. Iya, jerone kerang benak, sate kerang. Anu, dia kerangnya buka, metune dewek. Jini, dia Jino. Jini karo Jono. Jini karo Jono. Dadi tau badan maning badanan. Ki main banget spote niki spot andalan. Ya aku senengnya spote nang kene iki. Tapi aja ndeleng tengen wedi. Waduh, nggih, sederek sing badhe dolan-dolan mriki monggo teng Jalan Pemuda Studio 3D Kebumen. Nggih. Bayarnya murah, terjangkau lah. Murah terjangkau. Edek mening arep mangane ngelak. Nang anu dodolan nang kene. Iki banyu pirang? Oh, ana. Banyu ya pirang-pirang. Kepengen mangan iwak gereja. Ya wis iki beritane apa ki? Anu mau destinasi wisata sing selfie ya kan, selfie nang kene pas, sangat selfie nang kene pas. Kita tapi ana selfie sing ala duit ora turu. Kepengen. Ana Kita ini lagi ngapa deh, Mbak? Slow motion. Badanan maning? Maning-maning badanan. Resi kalih kula Rati Wardani lan. Kalih kula Febi Arika. Nggih niki teng salah satu nggalipun spot studio 3 dimensi Kebumen. Apa kembang-kembang ya? Banyak bunga. Bunga-bunga bertaburan. Bunga kai. Pantai. Waduh, sedulur pokoknya akeh banget ini spot-spot teng Trigi. Ini bener-bener dimanjakan ya. Masyarakat dolan kene sing duwe hobi selfie-selfie. Foto-foto, woi jan cocok karo impen akeh banget spot nganti kesel banget deh foto sedina ora entong-entong. Oh, nginep. Apa anak mau buat sing anak keturunannya anak ora? Wis. Biasanya ini anak spot tempat tidurnya enggak, spot hotelnya tempat tidurnya Priska. Spot tempat tidurnya Priska. Ya wis, ki ana berita meneh nggih tentang burung tukang becak. Sing duwe apa tukang becak? Oh, abang becak. Dia kan bekerja selain mencari penumpang dengan becak, mesti punya sapa muni? Jadi, oh, ada sampingan. Ada sampingan memelihara perkutut dan sukses. Wah, sukses. Bisa ditiru gitu. Apa ya? Saya sedang badan mani, badanan. Yang hadir dalam acara ini para pimpinan OPD. Bupati Kebumen Muhammad Yahya Fuad Minggu 9 April 2017 meluncurkan paket wisata off-road pada acara launching Sport Tourism Off-Road Jelajah Kebumen di Pantai Laguna Desa Lembu Purwomirit. Paket wisata off-road ini menawarkan kepada pengunjung untuk menikmati keindahan Kabupaten Kebumen dengan mengarungi jalur pesisir, pedesaan, hutan, sungai hingga perbukitan. Berbagai rintangan dengan mengendarai mobil-mobil besar. Bupati Kebumen Muhammad Yahya Fuad mengatakan, selama ini wisata off-road hanya dikenal di kawasan Gunung Merapi, Yogyakarta maupun di Gunung Bromo, Jawa Timur. Padahal di kawasan tersebut trek yang ditawarkan monoton. Menurut Bupati, di Kebumen banyak medan yang lebih menantang, seperti di sisi selatan terdapat garis pantai terpanjang dengan gugusan gumuk pasir, kemudian di sisi utara merupakan wilayah pegunungan yang masih asri. Bupati berharap dengan launching kali ini, maka wahana baru wisata off-road bisa dinikmati wisatawan. Pada launching tersebut juga digelar off-road yang menggandeng Jeep Adventure Community Kebumen atau JACK, di mana sedikitnya 65 mobil double gardan menyusuri pesisir selatan dengan jarak tempuh pulang pergi kurang lebih 80 km. Mereka mengambil start dari Pantai Laguna Lembu Purwo dan berakhir di Goa Jati Jajar, Kecamatan Ayah. Turut ikut dalam acara ini, Bupati Muhammad Yahya Fuad, Kapolres Kebumen AKBP Tuti Hastuti, Wakapolres Kompol Umi Mariati, PLH Sekda Muhammad Fauzi, serta sejumlah pimpinan OPD di jajaran Pemkab Kebumen. Padahal Kebumen ini banyak tempat-tempat yang manakala kita tidak menggunakan mobil jeep atau double garden, kita nggak bisa ke sana. Sehingga kita membutuhkan adanya wisata baru ini dengan jeep ini agar kita bisa menikmati Kebumen dari sisi yang berbeda. Dan ini sangat-sangat beragam karena kita di sebelah selatan pantai, di mana kalau kita menyusuri pantai juga tidak bisa manakala menggunakan yang bukan double garden. Di sebelah utara kita punya ada Bentu, ada Sadang, Sepuro sebagainya. Di sana juga membutuhkan mobil-mobil khusus ya untuk mencapai titik-titik yang eksotis lah begitu. Nah, sehingga diharapkan dengan launching pada hari ini ada Kabupaten Kebumen kini telah memiliki satu lagi wahana wisata baru, yaitu wisata off-road. Dengan wisata off-road, pengunjung bisa menikmati keindahan Kebumen menggunakan mobil double gardan melewati jalur yang tidak biasa seperti pesisir, sungai, pegunungan, lembah, dan hutan. Dengan berwisata off-road, melewati berbagai rintangan akan memacu adrenalin para wisatawan. Menurut Kepala Dinas Kepemudaan, Olahraga, dan Pariwisata Azam Fatoni, untuk menikmati wahana ini, wisatawan tidak perlu memiliki kendaraan sendiri. Wisatawan cukup menyewa di titik-titik yang telah disiapkan oleh Dispora Wisata. Ada 20 jeep yang disiapkan untuk melayani wisatawan. Untuk menjelajah Kebumen, ada beberapa jalur off-road yang dapat dipilih sesuai pemandangannya. Untuk menjajal trek yang melewati pesisir dengan gugusan gumuk pasir dan jalur yang ekstrim di wilayah pegunungan Ayah, wisatawan bisa memilih jalur Pantai Laguna Lembu Purwo Mirit hingga Pantai Ayah. Dari jalur ini, wisatawan bisa melihat keindahan pantai-pantai yang ada di selatan Kebumen, seperti Pantai Petanahan, Pantai Suwuk, Pantai Pecaron, Pantai Menganti, dan finish di Pantai Legending Ayah. Satu jalur lagi yang tak kalah menantang adalah jalur utara Kebumen, yaitu Sempor hingga Sadang. Di sepanjang jalur ini didominasi oleh jalur ekstrim. Wisatawan dapat menikmati keindahan pegunungan, termasuk bukit-bukit yang cukup terkenal di Kebumen. Jalurnya sendiri seperti apa, Pak? Jalurnya lumayan ekstrim, lumayan menyenangkan karena Kita disuguhi oleh ini samudra ya, ombaknya yang begitu besar, lautnya yang biru bersih, tempatnya juga masih asri ya, masih nyaman sekali. Sugeng Riyadi. Sugeng Riyadi Arab. Iya. Raja Arab masih Sugeng Riyadi. Ini Bapak izin, mohon maaf lahir batin. Anu, nggih. Program menang baik. Nah, biasanya kan ngaturaken sumbah sungkem sedaya lepat kula nyuwun pangapunten. Apa kupat ketemu calpalen. Alah, Bu apa? Kupat kecemplung santen. Kulo lepat nyuwun ngapunten. Kabeh kupat kulo telasaken. Oh. Nggih tadi teng badanan maning badanan maning tadi. Kalih kula Rati Wardani. Kalih kula Febi Arika. Niki teng spote teng Raja Arab. Wah, Raja Arab. Nek mengenai selidik men ngerjeni Adam. Ki spot apa? Ganti dari pergantian menganan jadi rasa pindah-pindah maning. Ora gelem. Mau customer karo Adam. Iya. Monggo jajal takon Mas iki napa sih spot iki anakku nang jero kelas monggo tapi ben penasaran. Malah wis dibocorno nang Adam. Kie mumpung ketemu Raja Arab, informasinya apa? Informasinya apa iki ya? Mau spot kae nang Lembu Purwo ya? Berarti launching wisata off-road. Oh, wisata bisa sewa. Oke, Bupati arep wis launching wisata off-road. Dadi sing jip-jipan kae. Tapi karo wisata jipisan ngono. Dadi sedulur kabeh ya bisa ki dolan-dolan Kebumen ke Kebumen paling wetan tekan Kebumen paling kulon ki luwih jip. Asik banget. Tadi teng badanan maning. Maning badanan. Dadi kalih kula Rati Wardani. Kalih kula Febi Arika. Iki dhewek wis bincang jalan-jalan Kebumen ke wetan tekan Kebumen paling kulon ngundang jip. Iya, wis off-road sing wis launching nang Bupati, terus wis meng Itali, wis meng Arab. Wis ketemu Raja Arab lah mau. Oh, meng Paris ya? Meng Paris. Tapi dhewek iki priya Paris. Dhewek kan jero lodong. Lodong, iya lodong. Ketemu gandengan boy lo. Nang jero lodong. Berubah jadi kupu-kupu. Dhewek kayak pacitan badanan nang jero lodong. Ki ceritane dhewek nang jero lodong. Oh, jadi dhewek nang jero lodong. Terus nang jero lodong orang ngerti informasi lah. Ya bisa lah dibuka. Aja dibuka. Gua mau metu kupu-kupu nih. Informasinya apa, Jal? Informasinya iki. Apa? Sing digudal umpi. Oh iya. Apa? Wis kelas wis nang jero lodong. Lodongnya dibuka, terus metu eblek kae. Ya, informasi kuda lumping sing dilestarikan remaja Kedaung. Wah, gimana banget. Remaja di sini ada izin ya. Aku bewedi. Ih, aku mending ya pas Prisil kayak Priska. Iya, Priska tadi eblek. Ya ampun, aku wedi banget. Pas kairan jero gede eblek. Barongan. Kita tentang badan maning, badan. Inilah pertunjukan seni kuda lumping yang dimainkan warga Dukuh Kedaung Wetan, RT 04 RW 06 Desa Kedaung, Kecamatan Pejagoan. Penampilan apik tersebut merupakan campur tangan dari Rakimi, warga setempat melatih para warga yang tergabung dalam paguyuban seni kuda lumping Kedaung Wetan. Walaupun Rakimin bukanlah asli penduduk Kedaung, melainkan ia pendatang dari Jetis Cilacap, namun ia dan kakaknya Saimun tetap peduli terhadap potensi yang dimiliki warga Dukuh Kedaung Wetan. Dengan rasa kepeduliannya untuk melestarikan budaya Jawa, yakni seni kuda lumping, Rakimin setiap Sabtu malam menggelar latihan bermain seni tersebut. Tak disangka para warga pun antusias mengikutinya. Saat ini paguyuban asuhan Rakimin sering diundang untuk mengisi acara hajatan. Eblek ini tujuannya dalam rangka hajatannya Pak Rakimin ya. Iya. Selain itu tujuannya apa Pak sebagai? Ya tujuannya kita mendirikan paguyuban ebek atau kuda lumping adalah untuk menguri-uri budaya Jawa agar tidak punah, apalagi sekarang dengan adanya budaya dari asing, anak-anak kita semakin suka dengan kebudayaan asing sehingga kita gali lagi potensi yang ada di desa ini. Ternyata kita kesenian yang paling disukai masyarakat adalah kuda lumping. Maka dari itu kita setiap malam minggu kita mengadakan latihan dengan Pak Rakimin ini. Dengan terbentuknya paguyuban tersebut, diharapkan ada simpati dari pemerintah kabupaten melalui dinas terkait agar bisa ikut mengembangkan kesenian asli Jawa dengan cara memberikan pembinaan dan bantuan, sehingga seni kuda lumping tetap bisa dilestarikan. Dan sekali kula, Vivi Arika. Rati Wardani. Mlaku-mlaku ora wis mlaku-mlaku luar negeri mengendi akhirnya balik meng kampung. Bali mending meng Kebumen mudik ya maning. Kiye temangsang nang Karang Sambung. Anyes sepo. Aduh, panjen akeh sawah-sawah. Iwak lele. Lele goreng. Banyu. Ya, kandhani. Pancen yo tekan ndi tapi ya tetep anyes damai nang kampunge dhewe nang Kebumen indah, Kebumen beriman. Ya indah betah nang Kebumen. Apa meneh sih tempat wisata akeh banget. Wow, ya akeh. Ki salah satunya wahana anyar. Sing bisa dianggap ki wahana atau wisata edukasi ya. Ben dadi wong Kebumen, bocah-bocah Kebumen ki ora katrok, ora gumunan. Ora katrok. Ora gumunan deleng jaba-jaba kene isa ana. Iya, biasanya kan deleng nang Facebooke wong iki fotone ki nang ndi ya. Nang Kebumen ternyata ana. Ih, ana. Ih, aku harus sampe. Nggih pun kene informasi terakhir sing badhe sampaikan niku informasine destinasi wisata teng Watu Balik. Iya, ana tambahan. Tahun ini sana sih tambahan mening spot-spot apik-apik mening. Nggih, niki kita sitang badanan maning badanan. Badanan maning badanan. Tesi kalian kelo Rati Wardani. Kalian jenengan sinten? Kula Bambang Miko. Bambang Miko. Kalian kula Mas Febi Arika. Nggih niki Mas Bambang Miko sing Baurekso Studio 3D Kebumen. Halo, tempat tidure mo sing akeh bulu-bulune, akeh kembang-kembange sing putih. Kan tempat tidure. Wow, mulane akeh pulau-pulau. Iya. Ki mau tekan Karang Sambung sih kita tekan Karang Bolong. Iki lho, nek foto-foto tekan Karang Bolong. Ini ceritanya apa ki Mas Bambang? Nang laut ceritane. Wah, piye musuh piye? Ana perahu, iki perahu nelayan ning daerah pantai Karang Bolong. Oh, perahu nelayan. Dayung perahu di dayung. Wis mulai. Ya wis. Aduh, ki arep pleser-pleser mening tapi arep dilebokna nang badan mening ora cukup ana swidak spot ki mung ana pirang spot tok ya tekan 10 lho kan. Iya. Nek penasaran tekan dewek ya jajal. Monggo. Iya Mas Bambang ngecek ayo dulu pada kabeh. Ayo para sedulur nang Kebumen sekitare pada dolan, pada selfie nang ring 3D Studio Magic Art Kebumen. Asik. Bayarnya murah apa larang? Bayarnya murah. Cukup terjangkau lah ya, cukup terjangkau. Nggih sampun matur nuwun sanget. Ya. Mas Bambang Lik Bambang. Sampun minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin, pun diajak jalan-jalan senang banget. Tekan seluruh Indonesia, dunia sekitarnya. Ya wis, pamitan. Nggih, akhire kula Febi Arika pamit. Kula Rati Wardani nggih pamit. Ayo Kang. Kula Bambang Miko nggih pamit. Nggih. Sepisan malih minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Badan manik, manik badanan. Kami segenap keluarga besar 3D Studio Magic Art Kebumen mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin.